Aduh, aduh. Tak kira kacu kuning jebule kacu-kacu, Nduk. Tak kira kacu-kacune. Sapa iki, Mas? Anji sampun ngaturan nonton kacu-kacu kok dumateng Mustika Laras. Spesial kagem masyarakat Dusun Pedak ya, Nak ya. Ngaturi sugeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Nduk. Sing delok num-num tok sing arep, Nak. Perawan kabeh nggih. Ya Allah, ya Allah. Endi mikmu, Nduk? Iki lho laren ngalar-ngalar kok iso. Wis ora apa-apa dielar lah ora masalah. Iki aku entuk sing karo buntut kok malah. Sing tok ana buntute. Dak malah penak sing ana buntute aku seneng nek ana buntute iki, Nduk. Ki seneng sing ana buntute. Buntute, heeh. Perkenalan dari kita ya, Nak ya. Iki awake dhewe Mustika Budaya sampun ping kalih tindak wonten Dusun Pedak. Heeh. Iki juga ada bintang tamu nggih Bu nggih. Bintang tamu Mbak Popi saking Blora Mustika. Heeh, nderekke Mustika Budaya. Aku mbok kenalno bintang tamu. Oh, ya tak kenalke to sayang. Wong jalukane Bapak panitia iki kudune disebutke to no. Aku ning kene iki kan meloke Pak RT. Oh ngono. Lah ya mulane kuwi. Heeh. Iki ya, ayo sayangku ndedonga kagem masyarakat Dusun Pedak. Donganipun sayang monggo. Heeh, didongakno kagem Dusun Pedak ya. Muga-muga sabibare nanggap ketoprak Mustika Budaya saking Blora Mustika kagungan Gemah Ripah Lo Jinawe murah sandang lan murah tepangan ya Mbak Yu. Amin, amin, amin. Ya Allah. Iki juga aja lali ya Nduk ya. Awake dhewe matur sembahun kali panjenengane Bapak Panitia Penyelenggara. Nggih sampun ngrawuhake ketoprak Mustika Budaya ingkang dipun pimpin kali panjenengane Bapak Panitia kabiyantu kali panjenengane Bu Yesika Marta. Oke. Pokoke dongane muga-muga masyarakat Dusun Pedak sehat walafiat ya Bu nggih. Sehat Mbak Yu, amin. Dipun paringi rezeki ingkang berkah barokah nggih Bu nggih. Amin ngono lho Bu. Lah ya mulane iku iki buke iki sing nom-nom tok iki nduk perawan kabeh iki sing nek ngarep iki. Aku suweneng nduk ngene iki nduk. Termasuk kowe ya perawan ya. Ora nek aku ki ora perawan nduk. Nek ibuke iki real perawan kabeh nek mboke iki perawan dol kok. Masa iya. Ya sayangku menghibur kagem masyarakat Dusun Pedak nduk. Menghibur para ibu-ibu. Ayo Mbak Kong, lah Mbak Kong wis payu sik, wis payu sik. Iki aku wis payu seneng kurang rondo. Nggih, siap. Kembang kopi munggahe arum manis. Wah, jalukane Mbak Kong wonten tayuban, Bu. Kinten-kinten Ibu nyuwun tayuban riyen napa dangdutan riyen? Tayub. Tayub napa dangdut? Tayub. Loh, langsung tayub. Anu perawan-perawan kok jalukane kok tayuban kabeh iki mang piye? Ora apa-apa kok iso. Kok tayub terayoke. Oke, heeh. Pamurtanipun nonton kembang kopi. Kok mateng Mbak Kong nggih, Mbak Kong. Semoga sehat selalu nggih Mbak Kong nggih. Amin. Rezekine tambah gangsar nggih Mbak Kong. Wah, ya. Wes kenal. Iya wis kenal. Heeh, iku sing ning nguri iku jenenge Wagimen iki Mbah Wagiman lho. Halo. Walah. Siap siaga cah panjakku. Heeh. Pamurtanipun nggih wonten langan besan tayub wonten kembang kopi mandhape wonten arum manis. Ayo monggo Dek Popi kita berdua nggih sayang. Siap, Bro. Buke yang jaluke tayub kok iso. Iki mbok-mbokku sing ning ngarep perawan-perawanku jalukane ya tayuban. Duh hobi nayub ketoke. Ngondo kapi biasane wae
Sampun katuran pamundutan saking Pak Wagiman. Manika wonten langan beksan tayub kembang kopi aromane. Iki ana sunan Mbak Yu. Nggih, sunanipun sapa sayangku? Bapak Kasri. Nggih. Lagune Dewa Tresno Dewa karo Tresno. Tambal Ban. Andane elek lah nggih ape digenti dadi apik ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Mbak Waalaikumsalam warahmatullahi Jali wabarakatuh. Rosok. Apa bertemu tonton Liwung. Sekian dan terima kasih nggih matur sembah nuwun. Juga dari sebelah situ tadi pamundutan wonten Lestari ya Nok ya. Lestari. Oke, yuk pamundutanipun satu persatu harus dipenuhi ya Nduk ya. Iya. Oke, yuk Popi dulu sayangku. Dewa Tresno sunane monggo Mas Aan. Oh nggih, wonten Dewa Tresno nyampur Duit sari napa kelas mboten dari musik niki? budaya. Oh iya ada duitnya Dek. Iya, Oh, duit. Dek pentol. Sing njaluk ndi? Oh ada, Mas Marnoto juga ada. Dalam sayangku. Dewa Tresno. Dewa Tresno Mas. Ayo Pak. Ayo urik-urik gak nagake le. Kiwa tengen ngarep nguri. Bimbang. Sunane Pak Tres senengane bimbang. Aku ngene iki lagi bimbang tenan aku Pak. Pak Bagus ditunggu nggih. Nggih, make nggih. Goyang kembali bareng musik budaya. Wasik ya. Terus spesial ke Bapak Kasri. Ayo. Wis sedang kula ngetiko laku tresno nanging keloro-loro ati saya ora kuat aduh lemes apa kudu nikah Ayo Aduh. He ah he eh. He ah he eh. He ah he eh.
ya. Karo tambal ban dek mau Karo jare. tambal ban, oke siap ditunggu tambal bannya. Tambal bannya Oke, antri. kita mau pamundutan dulu. Terus spesialnya buat Gantian. bapak-bapak ya nok ya. Iya. Sebelumnya ada Lestari, Bimbang, terus Lestari Lewong. Ya langsung diputar kembali bareng artis-artis Artis dari Mustika Budaya. Mbak Ayo, Yu. Dia Papi. Sing endi? Yuk monggo dipilih sayangku. Loh, sing milih aku iki. Ora Sing ndi? apa-apa. Iki Lestari sik apa dhisik? Wes gampange. Wis gampange. Heeh. Sing cilik sik iki lho. Sing cilik sing ndi? Iki lho. Ya langsung tak panggil bareng anakku ya ada Dian Ardani, monggo sayang. Iya, sesuarane ana kabele iki. Oh ngono. Ana Oke. piring. Heeh, yuk monggo sayangku Dian. Kayak cah kembar iki cara dadi Mbak Yune ya pantes nawa ya. Paling iki adikku. Sing lama hilang iki ya. Wancen padha sak meter kotore ra. Lah iya, Lagune apa iki sayangku? Lagune apa? Lestari. Lestari. Ayo Mas Aan. Monggo. Saya udah tuku meteran ya. Ben dhuwur. Bareng Mustika Budaya jika ada bias audio. Sila Production. Sang Dewi katon lam-lami hamba berwa
Lestari sampun diaturi. Mbak Yu Aku gumun karo bocahku siji iki kok yo manjamen. Iki lho, yang kencing iki lho. Kok gumun aku, peh perkara panasen kok njaluk ngudungi. Kandhane kok. Gumun Aku lho panasen ora apa-apa, Cing, kok iso ora apa-apa. Paten dhisik lampu 6. Kok ngono iki lho. Pripun, Mbak Bu? Napa? Wis suwe? Adik niku Ngerti ta ora? Dek, Ngerti apa ora? Semono yen dolan karo aku. Kangen, Mbak Bu. Oh, gak iku judulnya diganti kok. Dek semono yen dolan mbek aku judulnya. Iya, pokoknya yen semono yen dolan karo aku. Awake dhewe ada Santifani monggo sayangku. Sapa? Santifani. Iya. Yo sakit jagongan ae tak pangan tenan lho, San. Iki lho. Hei. Kaisa. Tak kira anakku sing Angger blerengen nderang ngene iku lho. Andane kok ya. Yang Santifani memenuhi pamurtan dulu nggih. Sing pamurtanipun wonten tambal ban lewung juga ada bimbang. Kagem Ibu wonten tombol kangen. Sing ndi? Hah? Ya, kayak monggo. Liwung dulu ya sayangku ya. Oke, monggo. Satu tempat wonten liwung. Enggak aku ditagih karo anu tukang rosok. Enggak aku diarani rosok dielekno tukang rosok malah aku. Sing dhisik ngono kowe kok iso. Dene apa milih apa karepe. Wis ora iso milih iki. Patoki kabeh iki. Ayo An. Ayo monggo. Prawan-prawane kok ben ngerti nek bokonge ana sing trepes, ana sing menunu, ana sing rada menunu ngono lho, Nduk. Ayo kan. Ayo, Situ orang kowe kok iso. Lah, malah. Ayo. ayo sis. Siji. Loro. Kancane panasen dhewe sakake kok iso. Ayo, Dok. Sabda pandituraku mesirimu
ra ngerti perkara anu orjene dikeki ngonoan, Dikeki apa? mergo orjene padha panasen. Kowe ra roh piye? Pindah kene lho. Ora apa-apa. Ya Allah, Mergawe ya yang ngono Allah. panasen siji panasen kabeh ben ketok kompake kok iso. Oke siap. Ngono lho. Mosok ya senen dhuwur panasen kowe ora Lah, gelem ngono panasen. kuwi. Ora ngono kuwi. Satu tembang wonten Liwong Liwong sampun diaturi. Oke, ini mau pemberitaan dari bapakku ya, Ndek. Sing endi, Pak Mbak Tris. Yu? Pak Tris. Nggih, Pak Purnomo nonton Bimbang. Bimbang. Nggih, monggo Ayo, diahat. monggo masakan. Nek iku Waduh, iki mangke tambale ban mawon nggih, Pak. Iku tukang tambal ban biasa. Biasa nambal ban kulino Dek niku, gak Pak. tahu bimbang malah Eh, Pak. dek niki tukang ditambal. Berarti yo gak sing tukang tambal ya. Ora, Oh, iya. tukang ditambal ban ngono. Ayo Mas. Ya monggo satu tembang lagu sing kalem-kalem ya nak ya. Sampai hatimu Ora metu. melupakan janji pada rembulan yang bersaksi. Gaya kembali bareng musik Tarik, kemudian juga yo. via audio. Tak lupa juga bareng Sila Production. Production. Yang punya bimbang, semoga adanya jangan bimbang terus ya Pak ya. Pak Ini Tris. spesial buat Pak Tris. Bang Mari. Apa nih? Hati ini. Hati ini. Berselimutkan awan yang sadu di malam ini kau ucapkan kehangatan
terspesial buat ibu tentang tombol baban kangen, jika karo untuk tombol tombol kangen ban, ya. terspesial buat ibuku jane nggone nek ngarep lho Iya, Nduk. Siska iki. Ya langsung tutup pamurutan ada Oh nyelak sik pokoknya. Diwalek sik. Enggak apa-apa. Mergo wong lanang Kagem buke biasane nggih, ngono Bu, Nduk. nggih. Oke ya. Buke nganti Tutup nggak ada tombol kangen bareng Risi dari Musika Budaya bareng Sing anakku endi? ada Sing endi? ada Lisa ya. Oh iya Rara. Ya, Rara. nanti sama Lisa. Ayo oke. Ra. Iya Ra. Anak anggur lagi ngene iki lho bingung ngantean. Bingung le nyebut ya Mbak. Iya, ya. bingung aku jenenge padha kabeh HP nek Siska, nek Rara, nek Dian. Terus apa neh? Seroh Aki iku tok pokoknya. semuanya Agi ya. Ha. Ayo Mas Ya Aan. Mas Aan langsung diaturi enten tombol kangen. Kagem ibuke sing teng ajeng. Buke nganti ndangak-ndangak sakake kene wajib aja. Lah iya. Lah iya wis ning Buke kene kan wae. ngerti golek sing nyanyi Nganti ndi. ndangak-ndangak iku lho sakno kok ning Lah buri iya. kabeh. Wis Yo panas goleki kan ngasiran. wis iso. Wis enae di PP. Nah, di PP. Dadan gede. Kan bisa cilik. Di PP ku ndang gede ya. Dia tambah modot, orang lain modot toh. Hei! Mustika Budaya. Ayo lo, ayo lo. Uwale
Oke. Maju ndak? Podo-podo mergawene iki. Mbok yo maju lah. Ya, mboke maju, tol mang maju terus kok Maju ning ndi ngarep Maju panggung. ape ngarep panggung karo ibu-ibu kuwi lho. Ya ora apa-apa. Anjani ibu-ibu Kita goyang kembali barengan aku yang ada di Agustina. Satu tembang ada tambal ban terspesial buat Pak Sopo mau nduk Pop. Bapak Kasri iki lho sing Sampun mandiri. diaturi. Heeh. Ini adiknya Sida. paring asma adik sinten iki yang mau menyumbangkan suara Sida. emasnya? Zara. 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 Oke. Ayo naik. Mbak Zara monggo ke sini, Mbak. Seperti Mas. Ayo dibaturi Mbak, enggak apa-apa dibaturi 4 berempat enggak apa-apa. Langsung enggak apa-apa. Ready, Bos. enggak apa-apa. Ayo Aman. monggo. Ya monggo naik ke panggung Mbak Zara dan teman-teman.
tumpang ada sinarengan sampun Mbak Zara. Oke, terima kasih. Terima kasih. Oke, terima kasih kembali. Ini ada pemerutan, ada muara hati, dan Iya. terspesialnya Ini. buat yang mana Dok tadi, Dok? Iki piye Mbak Yu? Lagune apa iki? Hah? Nek gak nyawer Oke. gak usah lelah ae kok. Ah, Nyawer gimana? ora? Gorene Sida tauran, Dok, nek gak sida ya. kalah. Ya udah. Sing kono. Hah? Gak Iso? sida nyawer. Iso no. Kok mesti kok budaya ora iso. Duwe ora metu-metu kok iso. Gimana enggak jadi? Ya ora. Kowe ora roh iki wis kudu keplongor piye lek. Kadek Nah ya nih gorene. Di depan ya. Oke. Ngene lho maksudku. Iso. Terima kok iso. kasih. Kok iso enten-entenan kok angel. Ayo masakan. Muara hati. Selaku terviral ning TikTok. Ayo, Pok. Ngombe sik. Ya. Bahu kayu yang terombak ambing di tengah laut, laju ku hilang terhempas lagi terlalu, karena ini bukan di sisiku sayang. Dan pada yungku mencoba harungi samudra, ini
Morati bareng anakku Popi ya. Sampun ngaten. Niki mau menika pamrutan nonton lagu santai pojok dumateng Mbah Bagio. Tayu beneh. Iya, Dok. Wonten karo ngeranti momone dhewe. Halo. Ayo Pak De, do tayuban malih Pak De. Kembang rawe podang kuning nggih Pak De nggih. Nggih. Monggo dados. Ayo Pop. Ayo. Ayo. Keseng podang kuning apa kembang rawene? Kowe ke podang kuning apa kembang rawene? Apa Padha ae. Jaluk kabeh ya. Jaluk kabeh. Gak apa-apa. Sekabeh. Ready. Monggo. Ki karo ngrati mongone dhewe ya, Nduk. Ya ya. Cengkawrini mas hingga sak upama ceritane wong seneng tunggal sagawe wiwitane lungguh cicit saben dinane saya suwe saben cicit nyekel pundake banjur ngomong saya Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sagawe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong saya Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kang kenapa hatiku digawe lo. Ya balik sabar ya. Kembang irawe iku parikasane tinimbang rame luwih becik golek liyane esuk awan ning omah wis ora krasa Yoran kaloyoran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang medyaran kanggo goleki ora krasa esuk awan nganti Hilangkai tak suwon bocah ngecek podang kuning agawe pikirku kome sleret-leret tambah bagus tiba bunga yen lakon dadi tuweke arep bekal atiku kaki walian yen si padha handutut hati kepratan ora medhok Ayo,